bar lebaran malah ngeluh masukan raono rokok era pecus celeng kosong kiayeng to rondo enak karo musikannya tetap jiwas giandas kok asu tak kode temenanan kulit palsu ngopo kae beda sih aha kerja ini celeng kok lah rokok kok yo bungkus-bungkus tok ah wih kok duit iki ulah su palsu celeng kok tenan to kapusan terjebak nih ulah su tapi dapurmu to sing ngerjani aku to kerek nek kok piye bos jebakanku jos ora matamu suwek mau su lah nek ngono kira ya padha-padha le kabusan to aku dhewe tak kira duit temenanan nih